di awet ke. Sing sawit di solar barang itu tadi. Jadi awet. Sing manusia makan manusia minyak saringan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Dinanipun Al-Mukarram Bapak Ustadz Dr. Wahid ingkang kula hormati, kula takdimi, kula dereki, pranipun para bapak ibu hajah saha haji ingkang kula hormati, lan para bapak dedek sedaya ingkang kula tresnani. Nuwun sewu kula cumandaka dereng kamardikan dhateng para bapak para ibu ingkang kalanipun nampi sekecuan pangandikan karana nggih titiwanci pengaosan utawi pepanggihan rutin akad legi jamaah haji Arafah wonten ing jam menika badhe kawiwitan. Pramila saking menika monggo sareng kita dereki lampahipun pepanggihan rutin jam menika saking Purwo dumugi wasana samangke. Menggah adicara ingkang samangke badhe kita lampahi sepisan pabuka kalajengaken atur pambagya rejo sekaligus sambutan saking Ketua Jamaah Haji Arafah kali 11 ingkang samangke kasuwunaken panjenenganipun Bapak Haji Wakijan. Sasampunipun sambutan lajengaken pengaosan kados biasanipun ingkang samangke kasuwunaken wahida hasanah daturanipun Bapak Dr. Raden Wahid kasuwun samangke awujud pengaosan wonten ing pepanggihan enjang menika. Salajengipun sasampunipun paripurna pengaosan lajengaken atur ing salajengipun inggih informasi jamaah utawi laporan laporan saking keuangan napa sanes-sanesipun rasa menika mangke mlebet wonten acara ingkang angka 3. Paripurna aturipun inggih acara panutup lan mugi kangkah mugi saderengipun waktu zuhur bagian wonten ing menjang menika sampun paripurna. Proses menika monggo sareng kita nyuwun ngarsa Allah SWT lumebet ing ati sing sepisan niki pambuka toderaken mugi saestu lampahipun adicara saking awal dumugi akhir estu manggih barokah rahmatipun Allah SWT sehingga saestu lampah saking Bapak Ibu sedaya kalampah lampah ibadah Allah SWT. Amin Allahumma amin. Kita doakan ridho lillahi ta'ala wa li syafa'ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur nuwun. Lumebet adicara angka kalih niki sambutan saking ketua sekaligus mewakili saking ingkang kagungan griya. Makile kula ya Pak Candi. Wekdal katur-katur Pak ing Aditya sak cekapipun monggo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa la haula wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ingkang kula hormati Bapak Ustadz, Bapak Dr. R. Wahid. Ingkang kula hormati Bapak Ibu para sepuh ingkang kula tersenani kolaborasi Ibu Hajah, Bapak Haji Arufah tahun 2011 ingkang kula hormati ugi kula berbahagia. Puji syukur alhamdulillah mengukta akan puji syukur wonten ngarsa kaliyan Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Wabillahi taufiq wekdal menika siang menika kita tasih diparingi karahmatan kenikmatan saha kesehatan sehingga saged kembang manunggal wonten ing papan menika kanthi mboten nanten kekurangan satunggal menapa. Salajengipun kula aturani Haji 2011 ngoten mawon. Matur nuwun dumateng Bapak Suradi saha Ibu ingkang sampun kersa nampi panggen menika ugi sampun nyiapaken papan saha napa mawon menika kula saking jamaah 2011 matur nuwun sanget. Mugi-mugi awit saenan swarga abdi katuk baras saking kuwas ingkang langkung kathah langkung barokah. Salajengipun matur nuwun dumateng Ibu-ibu Hajah, Bapak Haji ingkang sampun memenuhi undangan saking sekretaris Haji 2011 ngawonaken panggihan rutin menika ingkang rutin kita laksanakan setiap dinten Ahad Legi setiap selatanipun. Menika perlu kita ginakaken wekdal menika awit menika kita yang sampun haji 2011 niki sampun kirang 11 tahun. Monggo bagian pertemuan rutin menika kita giataken malih ingkang bakal kepengker mungkin tadi wonten gangguan wonten Covid menika sampun sinajan turune tesih tapi monggo kita pitados kita tetap melaksanakan tapi panggihan menika kapulih ketakwaan kita kenan kita tetap terpelihara. Bapak Ibu Hajah apa yang hormati kados wonten ing panggihan menika mboten kathah ingkang kula aturaken kados namung ingkang saged kula aturaken wabillahi matur kathah lepat lan kekirangan kula nyupaken wekdal kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo gawe. Dak. Pun lah atau saya sakit nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin.
Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Dumateng ngarsanipun sepuh para bini sepuh wonten paguyuban Haji Arafah ingkang satu kawula hormati, bapak-bapak, ibu-ibu lan sedherek-sedherek ingkang kula hormati linangkung Sohibul Bait inggih menika Pak Sulardi ingkang satu kawula hormati, insyaallah sedayanipun dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Monggo langkung rumiyin kita munjukaken puji syukur dumateng asma dalem Allah awit saking sedaya rahmat, nikmat, taufik, hidayah, inayah lan barokahipun sehingga wonten ing titi wanci menika siang menika kita saged pepanggihan mangepak Pak Kepal ingkang saperlu sesarengan tholabul ilmi. Salam serta salawat mugi katetepna dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu lan sedherek ingkang kawula hormati, nglajengaken atur ingkang selapan kepengker kula pilih nggih, kinten-kinten selapan kepengker Ahad nggih. Ngatur babagan napa wingi nika? Nyanyi to. Nyanyi intine rame nyanyi pun hafal dereng. Alhamdulillah. Pun lali nggih. Pun kula setel ping 3 wis tak kirim kene endi-endi. Kowe kok iso nyanyi ket ya iso wae latihan. Puripun Bu, Pak nyanyiipun. Ibu kula nyuwun arta ing jawi wonten kere nggih. Kere lumpuh tuwin wuta sambat ngelak lan luwe. Gitu. Wonten penderitaan terhadap seorang itu bertumpuk-tumpuk gini kok fakir miskin kiri iki fakir miskin sambat lumpuh dan wuto. Nah niku terus isih ngelak lan ngelih bertumpuk pada satu orang. Nah dilalah wonten piyayi lare ingkang ngertos kahanane menika lajeng piyambakipun matur kalih ibuipun. Men sambung ya. Terus ibu-ibu ngendika pripun? Iki angger wenehno sego iwak lan toya kirene kandhanono saben dina kon maram rene. Nggih leres rene ning men padha. Nggih sajake niku men sami nggih. Syairnya itu biar sama. Nah, iki angger wenehno nggih. Sego iwak lan toya terus kirene kandhanono saben dina kon mara. Maksudnya apa? Maksudipun inggih menika supados keluarga menika saged berbuat baik setiap hari. Nggih. Awit napa? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Mazalul ladzina yunfikuna amwaluhum fi sabilillahi kamasalil habbatin ambatat sab'a sanabilla fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Perumpamaan orang yang berbuat baik menika inggih menika kados dene tiyang nandur wiji, satu setunggal wiji menika muncul tukul 7 cawang, masing-masing setiap cawang menika muncul 100 winih, 100 wiji. Dados menawi 1 biji yang kita tanam menika muncul pinten? 100 ping 7. Muncul 700 biji. Artosipun menawi seseorang menika berbuat satu kebaikan, maka akan muncul 700 kebaikan dari Allah yang datangnya tidak terduga. Datangnya ra iso diitung-itung.
menawi kita ikhlas. Ning kadang-kadang kita menika menawi berbuat baik ndang gitu. Ndang ana balesan gitu. Terus sing bales ki sing diperbuat baiki, sing ditulung niku lho. Kadang-kadang sok klerune ketika kita sudah menolong, wah lasah mikir sing kuwi arep berbuat baik karo awake dhewe apa ora mboten sah menggali. Mila Syekh Ali ya, Zainal Abidin ngendika seneng menawi piyambakipun menika setiap saat ditekani fakir miskin sami nyuwun. Jadi nek wonten fakir miskin ingkang nyuwun teng daleme Syekh Ali Zainal Abidin menika saking senenge. Ibaratipun teller setoran teng bank. Jadi ketika wonten tiyang nyuwun niku wis setoran. Terus ngendika kalih fakir miskin, sesuk ketemu neng akhirat matur nuwun jenengan gaweke tabungan aku teng akhirat. Niku menawi kita iman estu ikhlas. Ditekani piyai-piyai sing ora duwe, sing nyuwun tiap dinten niku seneng remen sekali. Bedane awake dhewe kadang-kadang agek maem ngono, dar terus wonten wong nyuwun-nyuwun walah ganggu kagek enak-enake. Teng alun-alun jajan, dilalah wonten piyai barang, ewer-ewer. Walah, padahal niku merupakan menawi Syekh Zainal Abidin itu adalah teller yang mendatangi kita untuk kepentingan akhir. Di akhirat jelas akan mendapatkan tentunya kita mendapatkan kemudahan-kemudahan dari Allah Subhanahu wa taala. Niku wau nyanyian ingkang maknanipun estunipun kagem napa? Kagem menerjemahkan ayat 261 surat Al-Baqarah. Rumiyin menika menawi badhe matur wonten masyarakat niku rekaos. Wong do dereng saged maos, dereng mampu SD sekolahan formal, namung kepinginipun masyarakat itu ndang saged melaksanakan ayat yang disampaikan kalian para ulama. Ane saniki nyanyian sing gampang-gampang kathah ning tidak bermakna. Kadang-kadang malah nglarake hati. Wong Joko Tingkir apik-apik ya Joko Tingkir. Ombe dawet. Padahal meko menurut riwayat setunggalipun ulama nggih. Atos Joko Tingkir niku putrane sinten Joko Tingkir. Nggih, dados Brawijaya 5 niki kula matur Dewan. Brawijaya 5 itu kagungan istri nggih ingkang sepisan Putri Dwarawati niku permaisuri saking Cina nggih. Terus Putri Campa nggih saking Cina, terus Putri Wandan menika saking Maluku. Putri Dwarawati kagungan putra Handayaningrat. Handayaningrat kagungan putra Ki Kebo Kenanga kalian Ki Kebo Kanigoro. Nah, Ki Kebo Kenanga menika wonten Pengging Boyolali, Ki Kebo Kanigoro menika wonten Tingkir Solo 3. Kok apal seneng ketoprak. Sakniki ora wonten ketoprak to. Aning nyetel riyen wonten ketoprak-ketoprakan ngoten niku dados kita remen. Nah, ingkang dados raja wonten ing Demak menika sanes saking permaisuri ning saking selir Putri Campa ingkang asesilih Panembahan Jinbun. Panembahan Jinbun menika nggih Raden Patah. Ya, ngeten lho. Jadi Jinbun karena ya turunan Cina ya duwe napa kagungan asma saking Cina, Jinbun. Ning mboten nonton margane amargi ingkang kakung saking Jawa. Nah, Panembahan Jinbun utawi Raden Patah menika kagungan putra Patiunus boten dangu langsung digantos kalian Sultan Trenggono. Sultan Trenggono dipun gantos kalian Sultan Kanjeng Panembahan Prawoto.
Prawata langsung meninggal. Nah, lajeng dipun gantos niki mboten wonten turune, terus medhak malih wonten pramesuri niku wau, turune pramesuri Handayaningrat menika nggih kagungan putra Ki niku wau Kebu Kenanga kaliyan Kebu Kanigara. Nah, Kebu Kenanga niku kagungan putra ning nggih kagungan guru. Nah, kagungan gurunya Syekh Mlamah Bang utawi Syekh Siti Jenar. Nah, karena Syekh Siti Jenar rondo slenco gitu, akhiripun pertengkaran kalian Mojopahit lajeng Ki Kebu Kenanga menika dihukum pati kalih Sunan Kudus. Nah, Kaki Kebu Kenanga kagungan putra inggih menika Joko niku wau ning dititipke teng Tingkir, teng Ki Kebu Kanigara sing teng Tingkir. Mila dipun wastani Joko Tingkir. Mumet ya. Ruwet-ruwetan. Nah, itulah Joko Tingkir itu yang nanti akan menurunkan, ya, menurunkan para ulama-ulama di tanah Jawa di samping saking Putri Wandan kagungan putra nggih menika napa Joko Wandan nggih, Joko Wandan saking Jawi, terus lajeng kagungan putra niku malih-malih putrane kagungan putra Ki Ageng Sela, Ki Ageng Sela kagungan putra Ki Ageng Nis, Ki Ageng Nis kagungan putra Ki Ageng Pemanahan. Ingkang mangke terus nurunke raja wonten ing Mataram. Dados Raja Mataram dan sebagainya menika keturunanipun Ki Ageng Pemanahan dan Ki Ageng niku wau Joko Tingkir. Mila leres sanget menawi panjenengan rondo emulsi nek wonten nyanyian Joko Tingkir ngombe dawet, ya nek nyanyeke ora ngombe, ngunjuk apa pripun ngono lho, ngunjuk dawet. Tekan Pak Wakit barang, Mbah Wakit. Niku nggih, nah sekedhik niku. Nah, mila menika wangsul malih wonten tema menika, nggih menika terkait dengan perbuatan baik supaya kita itu terus dalam kondisi baik, kondisi dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah ngendika wonten surat Ar-Ra'd ayatipun 11 ngendika A'udzu billahi minasyaitonir rajim lahu mu'aqibatum baina yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Saat temene di dalam diri manusia menika Allah sudah memberikan fasilitas. Inggih menika dua malaikat yang mengiringi bergantian wonten ngajeng lan wonten wingking. Terus menawi mengiringi niku kados ngiring manten niku. Gitu. Ngiring manten niku wonten sing teng warep, wonten sing teng wingking. Ning nek ngiring manten tak mboten gantian, gitu. Sing teng ngarep niku napa jenenge? Cucuk tumbak cucukan. Itu cucuk lampah nek tumbak cucukan ki adul-adul gitu. Nggih, cucuk lampah. Niku sing teng ajeng, sing teng wingking pengiring para pengiring. Nah, ini Allah memberikan fasilitas ketika bayi itu lahir sampai meninggal maka ada yang mengiringi yaitu dua malaikat saling bergantian. Kadang di depan, kadang di belakang, yang satu di depan, yang satu di belakang bergantian terus. Nah, berarti di dalam diri manusia ini wonten pinten malaikat? Ada 4 malaikat. Setunggal malaikat raqib ingkang tugasipun mencatat kebaikan, ingkang setunggal malih wonten kiri inggih menika malaikat atid ingkang tugasipun mencatat hal-hal yang keburuk berkaitan keburukan. Yang dua inggih menika menuntun langkah kita agar selalu dalam kondisi rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam rahmat itu cinta kasih Allah Subhanahu wa taala. Nah, mila menika piyayi Jawa ngendika gandeng kita dibimbing oleh 4 malaikat, maka orang Jawa sering mengatakan nggih ngendika sedulur papat 5 pancer. Sedulur papatnya siapa?
4 malaikat raqib atid, kemudian 2 malaikat tadi yang disebut malaikat hafadzah, malaikat kebaikan. Asline ngoten niku, dadi awake dhewe iki men dadi apik terus saking lahir tekan mangke sedo niku apik terus. Terus dalam kondisi nek apik niku rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ning sedulur papat lima pancen niku nggih wonten sing nafsirke sanes. Gitu. Inggih menika Kakang Kawah apal kabeh. Kakang Kawah Adi Ari kenging menapa kok Kakang bab lair riyin medal rumiyin kawahipun gitu. Nggih jarine Mbah Dukun lho kula. Lahir riyin Kakang Kawah, kemudian bayi lajeng ari-ari, yang 2 adalah darah dan tali pusat. Nah, ini yang 9 bulan 10 hari menjaga agar bayi pancere bayi niku tetap sehat normal wonten ing guwa garbane ibu. Sing kita jelas fisik ya. Kawah nggih kita ketinggal, terus niku ari-ari nggih ketinggal, bayi pancere nggih ketinggal, lajeng napa malih darah dan tali pusatnya juga kelihatan. Namun ingkang kita maksud 4 sehat. Napa sedulur papat 5 pancer ingkang kita wastani menika nggih menika malaikat-malaikat kalian pancernya adalah roh kita menika tidak kelihatan gaib alias namung saged kita yakini nggih imani kita imani mila wonten iman kepada yang gaib. Nah, ingkang salajengipun Allah ngendika wonten surat menika ayat menika innallaha la yughazziru ma biqaumin hatta yughazziru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah tidak akan merubah nasib suatu kaum, suatu umat, ya, atau manusia, kecuali manusia kaum utawi umat menika merubah nasibnya sendiri. Dados nasibe awake dhewe iki wis apik. Aslinipun karena apa? Di dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dijaga oleh Allah, mengutus 2 malaikat nggih menika malaikat hafadzah. Niku tugasnya membisikkan kebaikan-kebaikan. Nasibe wis apik. Ning ewa semonten wonten ingkang boten trima. Mula ngendika Allah, innallaha la yughazziru ma biqaumin hatta yughazziru ma bi anfusihim. Sungguhnya Allah tidak akan merubah nasib suatu kaum, nasib wis apik niku tidak akan dirubah kecuali kaum menika wau merubah nasibnya sendiri dadi elek. Terus ayat meniki estunipun memotivasi, tidak memotivasi dari negatif ke positif. Ning dari positif dados negatif. Dari kondisi mendapatkan rahmat Allah terus dadi melorot tidak mendapatkan rahmat Allah. Kata ingkang piyayi-piyayi ngendika kalian kelompok utawi motivator. Motivator itu ngendika di depan masa niku ngendika sing males men dadi kerja, sing urung kerja men dadi asal pekerjaan terus diwaoske ayat niki biar berubah. Gitu, biar niku estune klentu biar mendapat rahmat Allah. Gitu. Merubah itu karena rahmat Allah. Nek niki wau merubah karena awake dhewe. Nah, saya sinten ingkang merubah niku pengaruh sinten nggih wonten ing manusia, badan manusia menika nggih wonten setunggal makhluk melih ingkang dipun wastani nggih menika jin. Namine jin apa? Jin korin. Jin yang ketika lahir sampai meninggal berada pada diri manusia. Terus menungso menika wonten 4 malaikat dan 1 jin. Ora ketok ya, nek ketok malah wedi kita. Gimana? Awake mlaku ditutke 5 makhluk malah wedi.
ning kita imani, kita yakin. Mila menawi wonten tiyang yang mendapatkan rahmat Allah kok tiba-tiba keluar dari rahmat Allah, berarti karena pengaruh jin korin yang tugasnya membisikkan ketidakbaikan, keburukan. Lajeng kados contohipun menawi kita menika lajeng aos mangkat ora akhirnya ora mangkat. Itu karena apa? Karena pengaruh dari jin korin. Wow, bisikan di dalam hati kan kadang-kadang kita nanti panis, kadang-kadang mangkat ora nanti ngitung benih. Mangkat ora mangkat. Berarti ketika tidak berangkat berarti karena pengaruh jin korin itu. Wow. Mila menawi wonten piyayi ingkang matur di akhir aturipun sering ngendika nun sewu bapak-bapak, ibu-ibu menawi menika leres estunipun saking Allah Subhanahu wa taala, namung meniki wonten kesalahan klentunipun menika saking badan kula piyambak. Niku makna nipun. Dados dipun simbolkan seperti itu. Nah, supados napa? Supados umat manusia menika saged melaksanakan, saged terus dalam kondisi rahmat Allah Subhanahu wa taala. Niku fungsine para ulama rumiyin menika menawi beribadah njagi kalian umatnya supaya umatnya tetap dalam kondisi mendapatkan rahmat Allah. Nah, ibadah menika jane ora laksanake ya ora apa-apa wong ya ora ana aturane. Ning mangke dadine nek mboten dilaksanakan mangke terus saya sithik anggenipun melaksanakan tiyang menika ing akhiripun boten wonten ingkang melaksanakan. Mila sebagai tanggung jawab ulama lajeng teras melakukan dakwahnya namanya ijtihadiyah. Pripun caranipun supados ayat serat surat menika saged dipun laksanakan wonten ing madyanipun masyarakat kanthi simbol gitu. Niku wau kalau wingi nyanyian nika Al-Baqarah ayatipun pinten 261. Mboten ngerti soal ayatipun ning saged melaksanakan setiap hari berbuat baik. Lajeng ayat niki Ar-Ra'd ayatipun napa ayat 11 menika nggih supados kita dalam kondisi selalu dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wonten malih supados kita menika melaksanakan ayat nggih menika ketika panjenengan ulang tahun napa nika tak wonten napa namanipun gunungan to tumpeng. Nah, tumpeng niku artine nek metu lempeng. Kalih harus wonten rencange naminipun buceng nek mlebu kenceng. Pak Malik men mlebu kenceng. Tumpeng menika wa qurrabi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi wa ja'alni min ladunka sultanan nasira. Nggih wonten ing ayat Al-Isra ayatipun pinten? 8 dosa napa pinten? 8 dosa setunggal napa 8 dosa? Nggih 8 dosanan niku mangke dipun bikak nggih. Wa qurrabi adkhilni wa akhrijni mukhraja sidqi wa ja'alni min ladunka sultanan nasira. Terus menawi kita menika sampun masuk secara kafah, masuklah totalitas kafah. Lebet Islam niku secara kafah. Mangke menawi panjenengan keluar, dikeluarkan secara benar-benar. Menika dipun simbolaken tumpeng. Nek metu sing mempeng sing tenanan, ning nek mlebu ya sing kenceng. Ora sah dadak marep ngiwa nengen aturannya masuk Islam itu sudah ada aturannya pedomannya nggih menika Al-Qur'an dan Al-Hadis kalian derek para ulama niku sudah ning nek mangke panjenengan medal keluar mula kita harus mengeluarkan yang ada di dalam Al-Islam menika nggih menika napa sifat-sifat Islami karakter akhlakul karim.
Niku lho. Terus nek kiai Islam niku sing diperisake kalih masyarakat niku akhlakul karimahnya. Bukan casingnya, yo casingnya penting ning rapate penting banget. Casingnya yo nek wong Islam nggo peci, nggih napa sarung, napa nggih ruko dan sebagainya. Tapi yang penting adalah akhlakul karimah. Karena yang dididikkan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam inggih menika akhlak ingkang sae. Itu simbolnya wau apa? Bujeng tumpeng kalih bujang. Wonten malih simbolnya yang lain. Inggih menika ketika kita mengaku salah, mengaku luput. Bingung tak ngaku salah dan ngaku luput, maka disimbolkan sebagai kupat, ngaku lepat. Ini dakwah-dakwah riyen yang kadang-kadang kita sudah sok melalaikan. Sing onten napa? Sing onten ya gawe kupat nek wayahe Idul Fitri, terus nek ulang tahun, po syukuran niku nggih damel tumpeng. Ning maknanya adalah sesungguhnya makna-makna menika ngemu suraos ingkang mendalam. Nggih menika supados kita bisa mengeluarkan apa ya ajaran-ajaran wonten ing ajaran Islam ingkang saestu nipun. Nah, teras malih niku bagaimana umat utawi ulama zaman rumiyin menika supados kita itu selalu dalam kondisi mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Tersipun inggih menika ibadah al-muta'adiyahnya para ulama, ibadah sosialnya para ulama zaman semonten. Riyen zamanipun perang Diponegoro, nggih. Tahun pinten perang Diponegoro niku? 1800 selangkung dumugi 1803 doso Masehi. Perangnya kan arahnya ke barat, gitu. Teng Gua Selarong riyin, delik, dioyak, terus do mencar kabeh. Lah itu wonten 3 ulama, nah, 3 ulama bersaudara supados anggenipun mencar anggenipun pelarian itu tidak tertangkap semua, berpencar. Ulama menika ingkang sepisan nyamannya Kiai Estad mencar teng Brosot Ngidul, teng daerah Banaran Blibiran, nggih. Mriku wonten jalan namanya Jalan Kiai Estad, wonten masjidipun dangu, masjidipun Masjid Jami Blibiran. Terus wonten ing tengah nika Kiai Ali Muhammad ingkang manggen wonten ing Mutian. Nah, mendirikan masjidnya Mutian. Mutian. Terus wonten malih setunggal kiai sedherekipun wonten Pereng, Blubuk Ngilon terus munggah nika mencar. Nah niki nggih membuat jejak-jejak supaya tetap dalam kondisi mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Supados mangke menawi kita menika kundur dumateng Allah lajeng tesih tetap dalam kondisi rahmat Allah. Nah, ingkang kula ngertos menika ingkang wonten Mutian menika lajeng mendirikan masjidnya Mutian. Dan masjid satu lagi Sanggrahan teng Bendungan. Niku masjid sing kuno, langkung dangu ketimbang masjid ingkang wonten Jami. Jami niku nembe 1933 napa 37. Nah, ingkang wonten Mutian niku sak jam perang Diponegoro niku masuk niku. Lajeng beto bala tentara para pengikutnya. Pengikutnya nggih didewek-dewekke sing kanuragan dadekke siji. Temudi teng Jogo Yudan, mula diastani Jogo Yudan niku briyen niku para kanuragan. Terus sing ahli kriya, ahli seni, estetika dan sebagainya nggih dadoske setunggal. Wonten pundi? Wonten Kriyanan. Rika rak briyen pabrik genteng to. Nah, Kriyanan nggih wonten sakniki nggih tesih wonten niku. Nah, terus mangke sing bagian kaum mudin dan sebagainya dadikan satu di kauman sekitar masjid Jami. Sing ahli wakaf dadekke setunggal teng wakafan. Nah sing kuwara putri menika do klayu mergo bapakne tindak perang dan sebagainya dadekke siji teng klayonan. Rak ngoten.
niku dalam rangka apa? Membagi-bagi tempat kedudukan agar semuanya mendapatkan dalam kondisi rahmat Allah. Ngendikanipun Nabi Muhammad, man ato'ani dakhalal jannah wa man asoni faqad aba. Sing sapa wonge nggih melu aku, taat maring aku, maka masuklah surga. Ning sing sapa wonge boten taat kalih aku, kalih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakal cilaka. Nah, niki cerita yang dikaitkan dengan ibadah al-muta'adiyah supados para umat manusia zaman semonten itu tetap dalam kondisi mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Menika cerita ninggih saged kagem paugeran supados kita tetap di dalam melaksanakan ibadah. Kalau wingi lek kula matur ibadah sosial inggih menika ibadah al-muta'adiyah, ibadah ingkang boten nonton aturannya bisa dikerjakan selama boten wonten larangan. Niku warak boten nonton larangan toh, supados kita tetap dalam kondisi mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Di samping nggih menika ibadah individu, ibadah ingkang dilaksanakan oleh masing-masing individu. Nah, menika ayat menika nggih menunjukkan kepada kita bahwa kita sesungguhnya selalu dalam kondisi mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Innallaha la yughazziru ma biqaumin hatta yughazziru ma bi anfusihim. Sak temene manusia itu Allah tidak mengubah nasib seseorang kecuali orang itu merubah nasibnya sendiri. Nah, menika mugi-mugi saged kagem nggih pangertosan. Nah, terus mangke menawi niku wau sedulur 4, 5 pancer niku terus mangke menawi napa lare menika utawi manusia itu meninggal dunia terus nendi. Nah, nendi sing mula malaikat papat karo jin korin itu di mana ngoten to? Nah, itu kita tidak diberitahu oleh Allah, hanya diberitahu sedikit kados nyawa iki nyawa menungso niku kita hanya diberitahu sedikit. Kul kullu ya'lamu ala saqilati fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila wa yas'alunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Dados masalah roh niku urusanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita manusia hanya diberi ilmu tentang roh niku ming sedikit. Artosipun kita hanya melihat roh niku dari alam roh, lajeng teng alam kandungan, lajeng wonten ing alam donya sesuai dengan jatahnya, lajeng wangsul malih wonten ing alam kubur, mboten kuburan, nek kuburan fisik gitu, ning alam kubur gaib, bar niku wonten ing alam akhirat. Lah menawi wonten orang yang meninggal ning kok meninggalin mboten apa niku? Mboten wajar. Kadang-kadang nek mboten wajar kan sok diprimpeni dan sebagainya, atau terus wonten swanten-swanten sing mirip kalian sing meninggal, ingkang meninggal itu dos pundi? Inggih menika karena perbuatan dari jin korin. Jin yang selama mengikuti di dalam setiap kehidupannya, setiap saat. Nah, waskat menempel terus melekat niku. Mila menawi meninggal kok wonten swanten wonten rupa ingkang mujudaken niku sing meninggal niku wau, berarti karena perbuatan jin korin. Nah, jin itu diberi kemampuan ilmu yang tinggi oleh Allah, ilmu alim, ning boten taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wonten sing bakal pelindung sepuh terus belum dina wonten
suwantet. Nah, niku berarti jin kolinnya, bukan nyawone niku wau ora ditampa sing grambyang melayang-layang. Nyawanya yang meninggal sudah kembali ke alam barzah, sudah pindah di alam barzah. Jin niku wau sing dereng sing boten akhirnya memberi mengganggu, menggoda, menyerupai orang yang meninggal. Niku pengertosan keyakinan midere kita sebagai umat Islam. Ngoten iki maknane kadang-kadang sok angil ning itu perlu perlu dipahami bahwa ketika kita hidup itu sesungguhnya dijaga oleh Allah dengan 4 malaikat ingkang dipun wastani napa niku wau? Malaikat hafadz. Lajeng ada pengganggunya yaitu namanya jin korin. Nah, keduanya itu saling mempengaruhi. Mangke sing ngibut niku rokep napa ngatit itu tergantung perilaku kita. Nek kita miderek utawi manut kalian malaikat hafadz, berarti sing ngibut nyatet niku adalah malaikat rokib. Nek kita mengikuti jin korin, lebih banyak mengikuti jin korin, berarti sing ngibut nyatet niku adalah malaikat atit. Nah, sering pertentangan di dalam batin. Berarti pertentangan itu karena 2 pengaruh malaikat dan 1 pengaruh jin. Nek kedaipun menang pundi? 2-1 kedaipun ya menang sing loro gitu. Malaikate loro. Ning kok kadang-kadang menang sing pundi? Kata sing beriman apa kata sing dolim kira-kira? Walau ana ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Seandainya seumpamane sekelompok manusia menika beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya Allah turunkan barokah dari langit dan dari bumi. Kuwi seandainya ning kebanyakan manusia menika tidak beriman, sehingga tidak beriman itu berarti ingkar, tidak dalam kondisi mendapatkan rahmat Allah, sehingga disiksa karena perbuatannya. Menika ternyata manusia itu banyak yang tidak beriman. Allah sampun jagi kanthi 2 malaikat, tasih ditambah kanthi risalahipun Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nggih ngendika, "Man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba." Ning kok kata-kata dereng beriman. Mila tugas kita untuk selalu mengajak kepada kebaikan, selalu berbuat baik kanthi niat ibadah al-muta'adiyah, ibadah sosial ingkang wingi kula aturaken wonten mriki. Janjane ya ora perlu rapopo, ning nek kuwi individual gitu, ora mikir tangga teparo, mboten menggalih sesuk niku keberlanjutannya seperti kados pundi. Ning kadang kita bertanggung jawab terhadap penyebaran agama Islam, keberlangsungan agama Islam, kados dinten piyai rumiyin menika wau, mila kita kedah ya sekedhik-sedhik nggih melaksanakan ibadah al-muta'adiyah kados ingkang kados kita laksanakan sakmenika nggih ibadah al-muta'adiyah syiar nggih supados menapa mangke kita saged menularkan nggih acara-acara seperti kados mekaten mangke wonten dalem wonten pundi dan sebagainya supaya ilmu menika amalan-amalan menika saged dilaksanakan. Menawi tiyang saged melaksanakan amalan ingkang saking kita panjenengan sedaya menika, insyaallah kita akan mendapatkan kiriman pahala. Tentu nek kita menularkan perbuatan baik, amal jariah, kita akan mendapatkan pahala. Pahala dari siapa? Ya pahala dari orang yang kita ajak untuk berbuat baik.
wonten setunggalipun cerita. Niki ceritanipun cerita piyayi ajeng wawancara. Ceritanipun nggih niku naminipun Rudi. Nah, Rudi niku ajeng nglamar pekerjaan. Nah, lulusan STM nglamar pekerjaan dilalah sak sampunipun ujian tes tertulis, ujian lisan. Nah, suatu saat ujian lisan menika antri, nah, sak sampunipun antri piyambakipun lajeng kebelet. Nek kebelet terus pengen teng wingking. Dilalah wonten wingking menika ningali wingking kok kotor. Lajeng piyambakipun ningali wonten sikat gigi. Lajeng sasampunipun berhajat, lajeng membersihkan sikati sampai bersih. Nah, tanpa sepengetahuan si Rudi, wonten tiyang ingkang mresani. Nah, terus sasampunipun rampung Rudi menika teng antrian malih. Nah, wonten ing antrian ketika dipanggil untuk wawancara, Rudi lajeng ditanya, "Mas Rudi, kenapa kok engkau membersihkan toilet kamar kecil? Padahal kan bukan punya ane penjenengan. Ning kok dibersihkan kali penjenengan?" Si Rudi ngendika matur, "Pak, memang toilet itu bukan milik saya. Tetapi ketika saya membersihkan, maka toilet menika menjadi bersih, dan ketika ada orang yang menggunakan, kemudian orang itu mendapatkan pahala, maka saya akan mendapatkan kiriman pahala dari orang yang menggunakan toilet. Ketika setiap hari ada 10 orang yang menggunakan toilet, maka saya akan mendapatkan kiriman pahala 10 kali dari orang itu tanpa mengurangi pahala dari orang tersebut." Akhirnya nopo? Dari sekian yang melaksanakan ujian wawancara, hanya 1 yang diterima. Sinten kinten? Rudi, gitu. Karena apa? Membawa risalah-risalah Islam. Ora dikongkon membersihkan. Ya, anadzofatun minal iman. Kebersihan sebagian dari iman. Karena nopo? Sudah menjiwai di dalam diri si Rudi niku wow. Al imanu iqrarul bil lisan, gitu. Tasdikul bil qalbi, amalul bil arkan. Diyakini di dalam hati, diucapkan dengan lisan, diamalkan di dalam bentuk perbuatan. Nah, menawi kita niki rak mung setunggal Rudi, menawi wonten Rudi sanes. Niki rak mung setunggal, gitu. Menawi sedaya menika semuanya seperti Rudi. Setiap ada keburukan-keburukan kita menegakkan untuk berbuat baik. Nek boten resik mangke dipun resik. Insyaallah menika akan menjadikan amal kita amal jariyah dan tetap dalam kondisi apa? Kondisi mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ning niku ya dilatih, mboten ming di napa ming kagem pengetahuan, harus diamalkan. Amalul bil ikrar, amalul bil arhan, diamalkan dengan perbuatan. Nah, mbok bilih mekaten ingkang saged kita aturaken, insyaallah mugi-mugi saged bermanfaat dumateng Bapak Ibu dan para rawuh sedaya. Mbok bilih wonten atur utawi pangandikan kawula sumanggaken. Sumangga. Laling. Pun wonten. Alhamdulillah, mugi-mugi saged bermanfaat. Monggo sareng-sareng kita berdoa kepada Allah, mugi-mugi tetap dalam kondisi rahmat Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ighfir lana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbi habli minasy sholihin. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah warzuqna husnul khatimah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi syakaratil maut wa najata minan nar wa afwan mindal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur nuwun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 40 harinya, maka untuk bulan Januari nanti bertempat di rumah Bapak Haji Munawar. Jadi tukeran bulannya, dan bulan Februari nanti di tempat Ibu Hajah Jumari. Jadi untuk bulan berikutnya arisan tetap lanjut mawon nggih. Jadi kita jaga nih, seandainya nanti memang satu itu kerepotan bisa tukeran waktu. Oke, jadi kita bulan depan nggak usah libur, tetap kita lanjut aja untuk arisannya dilanjutkan. Kebetulan nanti kan juga bulan-bulan April itu kan juga insya Allah kita kan sudah bulan Ramadan. Jadi untuk bulan April kan kita biasanya Ramadan kita tiadakan untuk pengajian rutinnya. Dan ini tadi pamit Bu Prayit mendadak ada sinoman, juga Bu Jaimun mantenan di Maya. Toko Maya jare mantu. Sing Maya nih. Maya tanduk. Saya kira dari saya seperti itu untuk laporan-laporannya. Nanti kalaupun memang ada tambahan